Hae warok warok po o e ha o hae he a ayo lo ayo le yo ayo ayo Mbak Fari op boy op jos sing sayo sing rukun sepi swasana sore ketone sepi wiwit silaming surya delok lungguh tanpa kloso silir angin sumi hatiku kingsir ketir mung mikir apa pancen uripku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leren tak arewangi rekoso pengen mulya rina wangi maminta ceketosan dalan bogor kaya ngene rekesane dadi wong renduwe saben dina sumelan moga dadi lelamunan
Hae. Ho. A o a he. O a he. Ayo lo Mbah Trimo. Jos, Pak Ji. O. Lo. Ayo. Besarengan Derpa Wilis dalu punika. Sanken audio lalu dipun sengguyung dening YouTuber Tulungagung Bolo Ngopi Mbah Kayin. Sing nyanyi Mayan anak. Pena atas. Jos. Iya ya. Yuk. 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 Yuk.
Ayo Mas Sutris. Oh biar aku. Upin dan Ipin. Ayo lesun. Ayo. Aku ora melu-melu lesun. Aku iya lho. Mundu. Kanca-kanca mundu lho iki. Eh. Hae, hao, haap, oh, oh, wos. Ayo lo Bapak Wari, sing alon-alon wae ayo le, Bapak Wari lo yeter Powilis. Godhong ngantes bisa gawe etes maseno makanya awak mriyang bisa ilang lan yo ilang adas kula waras bisa gawe begas jamu Jawa pranyata dadi usada pancen nyata kasihan jamu Jawa godhong etes bisa gawe etes Puyang awak yang bisa ilang adas kula waras bisa gawe bergas jamu Jawa pranyata dadi usada. Ayo do mi fa sol do la sol si la sol sol si do re mi re fa mi re do re si sol la do si re do paseno sol la si do si la sol fa mi fa sol sol la fa mi re mi fa sol la si do mi re do si la sol fa mi re do waya sore ing kulon pernae nyawang aku sajae pengen melu tak parani Pak Jarwo
angetoi yen tak lirik bagus mripate melek Pak Budi suwe aku mong guyu dhewe kadir jebulan bintang pader sore do sila sol sila toro mukedo sol si do re mi re fa mi re do re si sol la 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 do si la do sol la si do si la sol fa mi ma sol sol la fa mi re mi fa sol la si do mi re do si la sol fa mi re do pak bendum waya sore ing kulon merenae nyawang aku sajae pengen melu tak parati topil anget koi yen tak lirik solae merepelek saya suwe aku mong guyu dhewe jebulane lintang pajer sore perang tanding jroning palagan bela praja wani perang anite turangga ingkang tamat prajurit terus maju sorak menang perang tanding jroning palagan bela praja wani perang anite turangga ingkang tamat prajurit maju sorak menang Kepatri mau dhuwur para wadya hey yo warga terwawilis lalu kita sarankan kalian Agita Nada Ose masuk Pak Guru Pak Guru Pak Guru Kepaksud itu Pak Guru ora saliman arang dosa lho Bantu suwun Mas Wawan Kepala Desa SMA Tugu Sendang Tulungagung wah iya biar deh Pak Lus kasih esemu sing ngangeni Asdot yo kendangnya dipecah nih yo
Rame. Rame tur yoga matur nuwun. Matur nuwun.